putih kang kuwati suci tegese jagat sifate suci tata kale petane dosa anane dosa ya merga saka apa kale manungsa lecok pinarya pakati darya gore jagat surya candra kartika ketok kepak ibarat kata-kata jadiku prabowo kuning lan kembang dadi kegambaran urip bunga kelawan susah dalam kinarya butane Gusti ngolahake wayang wardine wayangan kegambaran urip oleh lan hati mawa becik bener luput pramila kegambaran carita setalun atas iya ini yombong loro mawa awan becik ingkang becik timulator kemawa singirana sapa yang isi kala wahyu kang wayane bakal sirna sirnane wayang rampung puput prabona amro beda kaya manungsa mung betane yen wayang mlebu kotak sesuk bisa kanggo mantek nanging yen manungsa mlebu kotak bakal entuk pengadilan suci saka Gusti kang uripe dumadi unduh wae pakarti yen kono manungsa bakal ngerti lan weruh yen to derajat pangan bondo donya iku ora aji ing aji kejaba ya mung
amal soleh budi paterti yang kurang abdi mring sesami dinelar kinarya purwaka anggelar wonten ing negari Indra Prastaya sinebat nagari Ngamarta nagari kang enggal rimusna para Pandhawa papan wana narta nanti kamuktek dening kawenang lan gawe kamar kemabur menang jejuluk Samoho Prabu Puntadewa ya sang Yudhistira Wujud kawis diamarak sipo kadang panjang Pandhawa pergemeng nyayang lintang Bima Sakti nengkih kasih Raden Aryawardhana datang kantor masih paniro kadang manengah Raden Arjuna iwak Nakula kuwit Raden Sadewa dengan timbal pangantika sang nata nganti prabanya Maridura kalih ya sang Prabu Suripata Kresna miwah Prabu Baladewa kaya mangkono sang nata sidra gupuh pangacarane Thank you.